yo, yo. Nggih para putra putri cipta budaya Sri Kandi Silvi Ses Dior piye Mas Bayu wis sesdor apa urung? Ayo lo Mbak Silvi. Ayo lo katuran pinarak Mas Dayun sarangan kanca-kanca cipta budaya wonten dalem punika Andi budaya rawuh matur sembah nuwun Anggun ya iki lho jaranan putrine cipta budaya Mas Bayu sesdor nyanjeraan dua racun alon-lonan lelamaing dening para Sri Kandi kang tumuju wonten sakjroning pawiwahan kang rinengga lenggih para putra putri cipta budaya alon-alon lelampaing kadya dening para Sri Kandi kang tumuju wonten sakjroning pasemonan kang agung manwah renyah merga kenek abang lho Mbah Carik Pak Mul karo Pak Mul lagi senggak Mas Soni suarane jarine renyah kenek abang-abang iki lho op ayo lho Pak Mirun hop ayo Dik Silvi sing alon-alonan uga sing prasaja anggone jejogetan kalian panjenenganipun Dik Sal capun Dik Keisha lan
lan uga wonten Dik Tiar dalu punika. Nduk ayu sing alon-alon wae ya nduk. Wah, ya iki lho Mas Bayu. Sesdore jaraan. Hop. Ho. Ye. Jos. He. Goyang sithik. Sekali lagi aja lali kanca-kanca sing keri. Salam sesdore jaraan. Oh. Hey. Yuk. Hey. Yuk. Op. Mbak Astu, coba aku tak mirengke kaya ngapa wujud katresnanmu marang aku. Ning aja lali iki lho cewek-ceweke cipta budaya. Ses! Dor! Nek muni ses dor 200 lho. Tak golekne dhuwit to. Sing kentar-kentar kene sing oleh ngono lho. Jos. Selanjutnya Mbah Mandor. Nggih, Pak Agus kalian Bu Agus. Iki kula rantos. Iki lagune Denok. Nggih. Lanjut Pak Agus kalian Bu Agus lagune Denok. Oh tak konjukane Mas Gelendeng. Gus. Iki dinoke. Heeh. Dinoke kok diaturke. Bagus nek iki wong adoh lho dalan. Niki Mas Denisa. Kelingan manis esemi. Terus kelingan. Ayo Mbak Jamu. Samah gemuyune. Tresno lan kasih. Sayangi
lakon dadi bojone lakon dadi bojone lakon dadi bojone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngeti yen aku ora lakon melu duweni cipta budaya asik lho iki Dek Ayu jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut sumpah ning batin yen kula tidak digawi tekate ora bakal lu ganti aduh pun ayo tak lujan manis rasane senajan tilas tak enten dirandani sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngeti yen aku ora lakon melu Jara ancestor kenan iki ya. Alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Kepriye? Jambu alas sedih manis rasane nadyan tilas tak enten dirandani hop sik ayo jajar sini jajar Pak Dungding ayo oke siap tangannya di depan yoga Pak Dungding lho Pak Dungding ayo Mas tekno 1 2 3 kosek andang iki Mbah Mandor iki korban berikutnya iya siapkan jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo salah ada gula ya diawiti sik to sik contoh iki contoh oh dram ya dram ben rada dawa oh aduh sik to kurang 200 engkas ben ya Allah ayo jambu alas de manis rasane kanan kiri najan tilas tak enteni randane asai hop iki mengurang ngono lho Mas wayahe enteke ngono wayahe enteke iki jambu alas ora kuwi piye sayange wis duwe bojo kuwi yo ayo lah mangke iki karek sitok iki nah ya kuwi sing bener 1 ayo kanca-kanca YouTuber kabeh melu joget sayange wis duwe bojo nanging aku kebaco tresno madhep buri ana rasane
yen aku ra kakon melu duweni tung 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 dang dang ayo Gun hey oh hey yuk ayo sing ati-ati nduk Sri Kandi Cipta Budaya Dik Silvi Dik Sapur Dik Ayu Kesa Halo Kotian Pak iso katut biar lagi ya Ayo lho Pak Sudi.
jenenge sesdore jarakan. Yuk, oh enggak. Goyang sitik, jos. Oke, sepeda malih masis kalian Pak Joko. Yang hijau saking lelajan, Beji Tulung Agung. Aturan pinarengan sebagai cowok. Oh ah, haik. Oh ah, haik. Lo, oh ah, haik. Oh ah, haik. Yuk, oh ah, haik. Oh ah, haik. Yuk, oh ah, haik. Oh ah, haik. Yuk, oh ah, haik. Oh ah, haik. Titi Wanjini paripurnaning atur Sendratari Turangga Putri Cipta Budaya Mas. Lalu gasa mangke uga ngaturaken megahipun wonten kang putra putri saking Mas Amit lan uga kanca-kanca kalajengaken wonten tari rampok sing bareng tamu. Opa. He. Jas. Yuk. He. Ah. Oh ah, jos, yo, nah,